terus nek masuk becing teng alam kubur niku awal dari alam akhirat, akhir dari alam dunia. Lah iki wonten namine nikmat kubur dan wonten namine siksa. Lah bekal untuk termenuju ke alam kubur, alam akhirat selamanya niku harus punya bekal iman. Imanku yakin, percaya, wonten hati, wonten pikiran bahwasanya ingkang Maha Kuasa namung Gusti Allah. Boten wonten Tuhan kecuali namung Gusti Allah. Niku benar-benar ditanamkan dalam hati. Insyaallah nanti amal perbuatan kita akan menjadi baik dan ternama. Lah niku benjing niku bekal kita teng alam akhirat niku pinten-pinten selamanya itu dunia palingnya maksimal tiyang niku umur 100 peyak mau dari aku peyak Bu laku umur niku kula wis gelino cekot-cekot asam urat kok encok kencing panas kok panas kencing wacek-wacek Bu apa nek umur 100 wis kesel niku wis lepok ngerti lepok Bu nek yang tegar karane lepok ora nek yang biasa iki nek karane nopo wis peyok mboten kesel mboten kuat ngoten lah hidup namun sebentar artinya ingkang selamanya wonten alam akhirat artinya lautan sangat luas dan dalam kene pun teng akhirat boten saged balik jenengan ingkang sedok balik napa boten wonten mumpung niki kita tesih gesang wonten alam donya monggo kita memperbaiki iman. Dan saiki wonten pertanyaan Bu Fatimah, piye carane memperbaiki iman? Ngoten to nggih? Konsepipun agama, cara merawat iman ben terjaga. Iman itu ibaratnya kados tanaman. Nggih to, nek boten dirawat saged mati to. Nek saged diramut nggih saged subur. Iman itu sama juga dengan hewan peliharaan. Nek boten dijaga nggih badhe napa ucul to nggih. Nek dijaga juga akan aman. Cara merawat iman menurut konsepipun agama nggih menika niki menurut konsep Syekh Abdul Qadir Jailani, menurut konsepipun Rasulullah juga sama nggih. Pertama yaitu aksi berpikir, artinya memperbanyak pikir. Nah, kados jenengan ngeten niki ngaji Al-Qur'an niku pikir ingkang utama. Ngoten jenengan salat iku ora bacaan dikir sedaya